pi niku pi biasa ora sanggup titik ngisor. Mergo nek pi biasa nek kan pi oktavipun nek titik pi. Nah, nek wonten tandha garis harga menika dipun ketok diduduki nggih. Piro loro malam pi loro diketuki. Purwantara Cakrawala SPD keparenga kula matur bilih kadang siswa sampun paripurna hanepi saserepipun. Matur nuwun dipun sikati kalih doa panggung. Matur sembah nuwun purna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang kinasih kakung Miah Putri ingkang satuhun luhur budi sumangga kula dherekaken jumeneng sawetawis. Sesampunipun hanepi saserepan saking Babadwija Purwantara Cakrawala SPD langkung rumiyin kula dherekaken manunggu puja ing parsa Gusti dalem ingkang maha asih ugi ingkang maha mirah nganut agama saha kapitadosanipun sowan-sowan. Kanthi pangajap mugi saserepan ingkang sampun kula panjenengan tampi saged piguna tumraping pribadi langkung-langkung ing sesami. Manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna. Sedaya kula dherekaken lenggah malih wonten palenggahan sakabeh. Sugeng kondur, sugeng pinanggihan ing pawiyatan candhaipun. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.